Welcome back to my YouTube channel. Kita makan geden. Iki ganjel. Yo alah jelumbat iki. Suaranya lek rate genah nggak apa-apa karena anginnya sangat kenceng, kita di alam bebas. Ini segoku. Apalagi kalau ndas kingko glubrut kingko. Tapi ya piye nggih to ganjel. Glubrut ya diumbah lah. Kuwi nek banyu laut oke. Kita minum dalan dan glubrut juga. Weh ojo to ndas. Wong gacel ya. Tapi kok wong gacel ya. Kita madang-madang. Uripe yo pancen nang kono main nelayan. Kesrek. Kesrek sampah. Kesrek yo ibur no kesrek e. Ya kok Suloyo. Iya, dhisik orang ini bareng tanpa werek sing styrofoam. Terus iki sambele cepukan. Mosok kene kena kenaikan pajak. Seluruh dunia kalau kenaikan pajak. Apa? Bodong ke atas. Engko pahit sepahit hidupku. Ora man godhong ke atas sepahit. Buka tak buka. Paksa-paksa. Anu lombok sambele kalau witi Maria. iya malah larang. Enggak murah ya. Sing pas aku maneh kono kae lombok ijo kae witian sambele. Ketoke malah rada larang. Wonge Ora, sing kerja ning anu dapur itu. paling ganti orang. Klipe kan kelurahan Cuwilik ngene iki lho biyen. Kepok. Kemarin gue pengen Mau pahit deh, rasa nabuhan delok video. Delok bisa. metune wis jam pirang? Jam 11. Terus tekan itu kursane raya. Angeng. Angeng yang membawa Allahumma barik lana. Allahumma lakas tunggu ya. Nah poso iki. Di tanganmu jembret delok. Tapi ya kalau ada jelas-jelas kayak capek. Wes tau lek libur ya wes gak apa-apa. Ada buluk-bulukan, klambi putih, pulu-pulu biasa. Wong ngedak dakon nang kene nggih klambi supaya terang benderang. Aku repot nggih klambi hitam. Ngene jarine dilokne wong kaya ora tau saleh no. Ora saleh piye lek klambi iki seminggu pisan.
belas ribu kayak. Oh, kalau kan? Aku pun juga kan. Nah, dia tuh bener di mola. Murahan. Terbangsa ko din ko. Mau larang. Ini umi aja luwih murah. Panganane barang. Gedang goreng barang mana? 10 dosa. Kuwi gedang sing didol mateng rapayu kan. Apa? Kita kan tak goreng dari Jawang. mek goreng. Lo tenan toh? Lo. Ya. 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 Oh, mbak makan iku nang ngono. Ya. Ya, kita madang dulu ya, guys. Kita madang dulu. Dadah. Jangan lali di pancalain subscribe.